Bismillahirrahmanirrahim. Walau takrulan orang pemikiran diberi konaate kelawan tanpa konaah kelawan terima. Fakir sing apik iku kudu iso trima, kudu iso konaah. Mergo wong sing trima iku mesti duwe rasa syukur. Penting wilayah ini sifat sing jenenge konaah, trima. Pokok trimanan berarti wong sing mantep. Dalam hal nopo mawon, awake dhewe sifat konaah mantep bakal kepenak. Kali-kali jenengan nyambut dari kali-kali jenengan susuk berkeluarga. Orang duwe sifat konaah, padha ngarep-ngarep urip bakal bahagia. Tujuane bahagia iki konaah. Jenengan duwe nopo mawon kok nrimo mantep ngarep, insyaallah bakal tambah akeh. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kunono sira iku warokan wong sing dirapi. Takun mengkono sapa sira iku ambaran nasi luwih ahli ibadahi manungsa. Kowe dadi wong sing dirapi, bakal dadi wong sing ahli ibadah. Wakun lanana sapa sira iku konian wong sing trima takun mongko sapa sira iku askaro nasi luwih syukure manungsa. Wa umur disikum ning awal bahwasane wong sing konaah bakal duweni rasa syukur sing akeh. Tenanan iki berani diudhawuhake wal fakirus sabir afdalu minal ghaniyyish syakir. Wong fakir kok iso sabar kuwi derajate terbukane luwih dibanding dia wong sugih sing kok syukur. Al fakir sabiru wasyakir abdul min wong fakir iki fakir Indonesia wong iso sabar iso syukur iku luwih utama dibanding dia sekali syukur niki kedahulunya salat. Wa ahib balan seneng sira linasi maring manungsa ma ing perkara iku kang seneng sira linafika marang awak dhewe sira. Perlakukan orang lain seperti halnya engkau ingin diperlakukan. Wa ahib balinas ma iku linafsi. Nek kowe seneng dilem ya kowe ngomong. Nek kowe ora seneng dice ya aja. Tapi sedang diwenehi ya beda nopoan apa. Perlakukan orang lain sebagaimana kita ingin diperlakukan. Nah, kue orang pengen disepele yo jonya. Nah, orang pengen didapah yo jo. Pun ini wahai balinas matoki kulinasik gambarannya perlakukan orang lain seperti halnya kita ingin diperlakukan. Takun mongkono sapa sira iku mukminah. Sempurnane wong sing mukmin. Awake dhewe iso memperlakukan orang lain seperti halnya kita ingin diperlakukan, itu menjadi seorang mukmin yang sejati. Wa ahsin lan bagusana sira mujawaratan ing tetanggenan maring wong. Tangga-tangga kuwi apikano. Mergo nalikane jenengan mencipta usaha, jenengan ono masalah. Sing pertama bantu ki ora kanca-kancamu sing ado-ado. Kuwi lho apikano. Dengan nasa enak juga digrapiai. Ibaratnya ini ku dengan tinggal rumah suwe umai menuki umai melu dijaga ke tonggo. Tapi sebaliknya kok awak murah ke tonggo. Kelakuan orang ini nanti kalau ini kelara akhir. Setidaknya rumahmu ono apa menuki tonggo itu micak lan itu orang Nabi itu mesemawan karena basalan. Nabi itu mesam-mesam. Bahkan bisa dihitung driji Nabi dulu nanti kita undurnya itu bisa dihitung driji. Nah awak ini yo kata isi teknik Nabi dulunya
nanti ngakak ngurus sithik, nah awake dhewe sithik-sithik guyu. Ora apa-apa dibaca guyu ngakak. Ngakak nguyu ora pantes. Pokoknya mau wedok terus tambah ora pantes. Mati yang kono itu juga ngerti di santai mesti. Suarane wis oke. Suarane wis paham. Mergo apa ina kasrotal hati karena setuhune wakil guyu iku tumitu dadi ake mati apa kasrotal dohak al-qalba ing ati. Guyon iku ya wajar, ning nak kakean guyon iku ya ora wajar. Guyu iku manusiawi wajar, ning nak kakean guyu iku dadi ake apa matine ati. Fa ina kasrotal dohak tumitu qalba. Bisa jadi ake-ake ini mati. Mergo guyu terus. Kala ngucap sapa Abdullah ibnu Mubarak Abdullah ibnu Mubarak Idharul gina utawi ngetokake sugih fil fakir ing dalem fakir iku asal luwih bagus minal fakir tinimbang saking ngetokake fakir. Iki garis bawahi wong-wong sing kadang ora nyekel dhuwit ngono iki tetep kudu gaya. Tetep kudu apa? Rada nak mlaku kudu gagah. Rakyat dhuwite mung em-eman wong nangge guna, wis tetep nak mlaku kudu tetep apa dan ojo pasang tampang melas. Ojo pasang tampang napa wau melas. Ora kita ngrokoke ora patek enak kudu tetep nak udut rada jaya sithik. Anaknya kudu tetep ngene iki udute sing jeneng. Nah, bertopokin harul gina fil fakri ngetokke kesugihanmu nalikane kahanan fakir itu asal minal fakir. Ora pantes. Jadi wong mukmin, wong Islam tapi kok ngedak kaya rasa melase maring wong liya ben dimelasi golek simpatine wong liya. Boten pareng wong ajarane Nabi iku kon ngetokke gagahe, kon ngetokke kekuatane orang ngetokke kelemahan. Kok sakit ono berjeglongan sithik. Nek lewat kono iki jeglong mergo dari berkiriman. Niku nek lewat iku mlayu. Mlayu ben opo? Perlu dijelok kalau wong Quraisy, wong kafir Quraisy koyo mlayu ngecek, ngono ki ngecek iku orang ngecek, tapi apa jalan cepat. Koyo setengah mlayu, setengah mlaku. Lah ngoten iku yo iku maknane napa? Idharul bina fil fakri aja ketokke lemahmu ning ngarepe wong liya. Mari basan ora pakai orang nyekel duit kudu tetep ketok apa gagah. Waktu malah kontrak kontruk diwelasi karo wong liya iku malah dadekake asore apa dadi kowe ngarep-ngarep kangge wong liya jagake wong liya delalah ngono kuwi wong sing modelan ngono niku uripe ngono kuwi yo dia apa-apa ora iso hasil pengen apa-apa ora iso hasil mergo apa mbantu perkara maring saliyane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala rifatulan ora keluhuran, ora ana keluhuran aitin nasabi tegese dalem keturunan wal hasabilan pangkat. Ora ana kemuliaan dalam bentuk ning kene kemuliaan mergo nasab utawa mergo pangkat karena hasil usahanya sendiri. Jadi wong mulya kuwi ana loro. Sing pertama fin nasab mergo keturunan. Keturunane Mbah Yai, keturunane ustaz, keturunane guru, keturunane tokoh masyarakat kuwi mergo nasab. Nah wal hasabi mergone pangkat jadi bayi piyambak. Wong tuwane ora ngalim, ning seneng karo wong ngalim. Dolalah anak-anake yo iso dadi alim. Niku cerita sanes. Jadi riyen ngoten niku iki cerita langsung saking Mbah Mustofa Bisri. Iku kalau iki kenale Kak dengan Gus. Sapa sing ora kenal Gus? Kenal saya nggih. Mustofa Bisri Gus itu gadah bapak jenenge Bisri Mustofa. Lah bae Gus kuwi jenenge Pak Mustofa. Pak Mustofa niku wong biasa. Yo ora ngalim, tapi seneng ngaji, seneng karo Mbah Yai, seneng karo wong-wong alim. Nak kare wong alim karo kiai hormati temenanan, takwime temenanan. Nyukupi kebutuhan kiai dicukupi tak. Wong mergobah Mustofa niku wau supi-supi wong nalikane niku. Nyukupi seneng karo kiai niku seneng pokoke ono ngaji ning ndi diparani. Ngaji ke kiai diparani.
Mergo napa pengen aku ora iso dadi alim. Kanthi aku seneng karo wong alim sapa ngerti saka keturunanku dadi ana sing napa alim terbukti Mbah Mustofa niku wau gadah putra larine diparingi asma Sri Mustofa. Ngalim Sri Mustofa lan Sri Mustofa gadah putra wali meneh jenenge Mustofa Iki asal kawaan ngoten niku asal. Jadi putu utawa anak itu mengko jenenge wong tuwa. Bae jenenge Mustofa, pakne jenenge Sri Mustofa, anake jenenge Mustofa Bisri. Tapi boten napa-napa. Tapi tandane ngono. Misalkan awake dhewe finasape ora balungan gede kok ngombe ya. Betul nanti balungan gede lahir wis mesti kepenak. Orang yang suka itu tuh bisa firasa bahasa. Nah kalau yang suka itu kumpul karo wong suka dan pemikiran. Ketemu itu bayo wong suka. Kalau pengen ngalir seneng karo wong nah misalkan urut ditakdir awak jadi ngalir, sabar di semangat turun mau saya ngobrol ya pun jadi kita seneng karo wong ngalir, kita seneng ngaji. Jawab nak turun dia terus seneng ngaji. Dia bakal sing dadi bahasa bukan kak mulya itu pergolo imam. Makanya ini manakib sebagai Al-Hasim bin Abdul Qadir yang mulya itu pergolo hasab bisik tur pergolo bonan nasab. Ibu ditawaduin kelawan takwa dan asor tanpa tawadu. Mulya pergolo nasab pergolo pangkat derajat kedudukan kok orang duwe tawadu itu ora diarani mulya. Ning nyepele dapat karo wong sinten. Ojo terus yang nasabin dolalah mulus, nasabin yang dolalah hafid terus punya dulu belajar berlebihan, bukan paham. Justru beban moral yang sangat berat. Bapakmu senang ngaji, awakmu orang senang ngaji, mungkin bapakmu tetap uji orang iwas, guru ini iwas, dia anak modelan bayo ini. Roti ini bersih-bersih ini, bawaannya tuh perkara rapi, dari maksiat roti kecil cak sisa. Mereka komisin ni singke. Wong tuane seneng ngaji, wong tuane pinter ngaji. Kok anaknya ora iso ngaji? Tapi misin ni sing. Wong tuane pinter, anaknya kok ora pinter luwi. Wa utawi tawadhu iku al-istislamu amrin pasrah lil haqi karo perkara sing hak. Patar kul itirol lan ninggal perlawanan ala hukmi ing atase hukum ora tentang hukum menurut karo peraturan. Patarul ittirali ala hukmi pasrah mari perkara sing hak sing pun ditentuke dening Gusti Allah. Wala jihad lan ora ana jihad ai adu'atu tegese ngajak ila dini maring agama. Al haqiqatan bener al jihad di makna ning kene dakwah adu'u ila dinil haq. Ngajak maring keakikat. Dakwah ngajak bihoi taufiqil kelawan tanpa pitulungan taufik. Jihad ngajak keakikan ora liya mergo entuk pitulungan taufik saking Gusti Allah. Ora terbawai dhewe ning mergo Gusti Allah. Kuwi aku mulang ya jadi payah mulang ayo kelakuane apik kabeh mungkin kabeh do paham kabeh durung mesti Gusti Allah ora ngersake mungkin ya ora mungkin kok ono nyatane kadang yo ono sing terane bolak-balik nganti ping 11 ping 12 ya ora lek ndang mudeng kadang yo ono sing terane bisa pitu langsung mudeng la taufik pitulungan iku saking Gusti Allah ora saka manungsa lantaran wasilahe. Guru itu mewasilah lantaran ning kok sing aweh pemahaman sing aweh ilmu langsung Gusti Allah. Jadi kudu ana usahane boten saged kula ya sedaya kok pasrah tanpa ora ana usaha. Kuwi konyol ngono. Konyol. Wa utawi tauhid iku ayamuna yen ana apa fi'lul abdi penggaweane kawula iku muwafiqan macoki. Jadi supaya nek kula jenengan sedaya entuk taufik ya kudune wafaqo.
Taufik iku sing kata wafako maknane nggone nyocoki napa nyocoki perkara sing diperintah dening Gusti Allah lan ninggal perkara sing dilarang dening Gusti Allah. Lima kali perkara yuki bukan seneng ing sapa Allah Gusti Allah. Lakukan apa yang disenangi oleh Allah. Pasti kita akan dibalas kebaikan luwih apik saking Gusti Allah. Kata kalau ya suyo pengen itu taufik, itu pengen itu hidayah. Neng perintah ditinggalke larangan malah dilarang. Wayang doran ridho sapa Allah ing maksud dadi ake Gusti Allah ridho. Sing dadi ake Gusti Allah tambah seneng maring awake dhewe. Kalau yang suyo ngamal iku asline sing dadi ake Gusti Allah seneng maring awake dhewe. Wena malah sing dadi Gusti Allah seneng naring awake dhewe. Wong nak disenengi apa-apa mesti dadi bakal enak. Ora ono ngono lho digoleki iki ning endi kok ora ketok saiki. Mergo mau disenengi, ora disenengi kok ruwet. Ngaji ora ngaji, mlebu pondok kok ora wis ruwet. Mergo apa? Ora mlebu blas ning atine gurune. Mergo wis ora disenengi padha karo makhluk Gusti Allah. Makhluk Gusti Allah sing disenengi ngoten iku ya kadang yo diuji dening Gusti Allah. Tapi balasane luwih akeh, nikmate luwih satirang-tirang. Ora usah njaluk ngono wis dituruti. Padha dene wong sing sibuk anggone iki dawuh Nabi, wong sing sibuk niku anggone nulis Al-Qur'an, maca Al-Qur'an, nganti lali donga. Nganti lali apa donga. Ngono kuwi kebutuhane bakal dicukupi dening Gusti Allah tanpa ndekne donga. Mergo uripe disibuke gawe ngomongil Ruya gaya tapi apa Nabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ibu kala dawuh sapa Nabi Abdul jihad utawi weku kamane jihad iku anu jahida yen tok jihad utawa merangi sapa sira nafsaka ing nafsu sira wa kalan hawa nafsu sira utawa kepinginan sira ila tilahi ing krana golek ridhone Allah ila di mana kiri Allah. Jihad sing apik iku apa merangi hawa nafsu. Wahala kala kepenginane ati. Merangi nafsu awake dhewe, merangi hawa nafsu karo merangi kepenginan sing ana ning ati. Mergo kok fidatillah mergo golek ridhone Gusti Allah. Golek ridhone Gusti Allah lewat lantarane jihad dan merangi hawa nafsu. Wal mangkola tulai mangkola arabian kang nomor 4 iku pola ngucap sapa Usman. Aryaul asya'i utawi luwih kasiya-siyane pira-pira perkara ai asyadul asya'i. Tegese luwih banget pira-pira suci-wiji apane halakan rusak iku asratun puluh. Disiak-siake ngene iki ora digunyake padahal 10 perkara iki sangat berharga ning kadang dilupakan utawa disiak-siake. Asadul asya'i halakan nah disiak-siake mesti bakal rusak. Lah biasane ngono kuwi awake dhewe ngrasa manfaat iki nalikane wis ora nalikane wis ora hinggap ning awake dhewe. Padha kula ya serius iso ngrasake sehat, nikmati sehat engko nalikane ngalami apa lara. Iso ngrasake nikmati sehat nom ngene iki engko nalikane wis dadi apa wong tuwa. Wong tuwa ngono kuwi nak takoni urip enak ku nalikane apa ya sehat nom apa kopi apa enak. Nangan bakso sehat wangi. Wis tuwa mangan bakso ya wedi apa wedi nek urip melu katut kroton. Mangan wajib isih nang ngene iki ya wani. Wis tuwa mangan wajib ya wedi nek urip melu apa melu ucul. Isih nang ngene iki mangan emping wah sak koples konteke dhewe apa enak. Tapi wis tuwa jadi kon mangan ping akeh ngono ora
wani mergo tak sampura wis dhuwur. Mangan pengok wani akeh ngono kuwi mlaku ya kaya robot sikile diseret. Ngono kuwi. Nikmatmu kuwi kowe akeh asline ning kadang ora disyukuri. Sentong ngene iki mangan sate kambing 10 tusuk pas kendel. Kunjul wae wani. Sing ora wani apa duwite gawe tuku mergo regane. Kan misalkan kaya dul akal korban lebih nyate bla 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 bla. Ngono bisa enak yo enak jajal nek wis padha umur 40 enggak. Apa iki? Mergo wis darah ning tinggi umat iso ngeblak nenggon. Lho nek mate kula njaluk nalikane sing enom ngene iki kadang lali ora dirasake engko ngrasake nek wis apa tuwa. Nek wis tuwa. Nek mati urip ngene iki mingko getone kok nalikane wis apa mati. Sing kon tilar donya ngono kuwi asline yo duwe harapan, duwe keinginan, duwe karep pengen urip maneh. Lha kok bisa pengen urip maneh nggih sing sregep ibadah yo pengen ndang iso ibadah meneh. Ya sing maksiat yo dhewe tobat, ndang gawe apa kata. Ada kula yang sing ora pahami ngono. Kula yang sing ngalami nikmate istirahat sing menengake iki nalikane ki ora lakon apa-apa. Nak sibuk ngono kuwi lawane lek ndang pengen istirahat. Bismillahirrahmanirrahim. Ana 10 perkara sing disia-siake. Sing pertama alimun yo siji wong alim la yus'al kang ora ditakoni sapa adu al alim. Wong alim ning ora dhewe nggo takon, kliru ngono kuwi. Takon menaring betul ora jelas ngono kuwi. Takon karo wong alim la yus'al. Wong alim ning ora ditakoni. Padahal perintah pas alu ada zikri in kuntum la ta'lamun. Kowe takono mari ngomong sing asline. Duwe mari Gusti Allah ngomong sing alim. In kuntum la ta'lamun nak kowe ora ngerti, ora ngerti hukume, ora ngerti iki maksude piye, takono karo wong sing ngerti. Takon mari perkara sing menyesatkan. Wa ilmun sing pertama kuwi wong alim ora bingung takon. Kudu ngerti dituntunan ditontonan. Sing pantes ya tontonan ya wis ben tontonan wae. Aja digawe tuntunan. Sing hiburan ya wis ben hiburan kok gawe tuntunan. Iki kuwi kudu ngerti dituntunan ditontonan. Pengucapane mek padha ning maknane beda. Nak tontonan ki hanya didelok mung gawe hiburan, mung gawe seneng. Wis rada lucu sithik-sithik ngono kuwi. Kuwi tontonan, nak tuntunan sing memang betul-betul iso nuntun. Kadang wali-wali ya sakniki sing janjane tontonan malah digawe tuntunan, sing asli tuntunan mung gawe tontonan. Ya kuwi kaya dene alimun wis aruan tuntunan temenan kok mung gawe tontonan, sing janjane mung tontonan kok malah digawe tuntunan. Liru ngoten niku. Wa ilmu lan ilmu la yuk malu kang ora diamalake apa bihi ilmu. Sing nomor 2 ilmu sing ora diamalake. Ya otomatis ilmune ora iso manfaat. Ora manfaat mari wong sing duwe ilmu. Pengen ilmune manfaat lakonan ilmu. Ola ngucap sapa ba'dul atibai sebagai pira-pira wong ahli adab. Al ilmu utawi ilmu iku abdul khalafi. Luwih utamane peninggalan. Ilmu itu sebaik-baiknya peninggalan, harta berharga. Kulanya sedaya niki mempelajari kitab niki Nasaihul Ibad karyane Syekh Muhammad Nawawi Al-Albani. Nawawi pun tilar dunia sangat, tapi karya ilmune akan tetap abadi walaupun piyambake pun tilar dunia, tapi karyanya tetap melangit, karyanya tetap hidup, bukan hanya di bumi mawon tapi sampai di langit. Nak kowe pengen dikenang, menulislah. Ini kitab Nasaihul Ibad. Kok syarat muhadzab niku wong Indonesia yo penting paling kemenangan. Syarat muhadzab dikur-kur jus niku karangane Syekh paling kemenangan. Bismillahirrahmanirrahim. Al ilmu abdul khalaf, ilmu itu harta peninggalan.
cara gampangane iku warisan sing paling utama. Wal amalu utawi ngamal bi kelawan ilmu iku akmalu syarafin, luwih sempurnane kemuliaan. Dan ngamal iku akmalu syaraf, sempurnane kemuliaan. Wong duwe ilmu akeh ning ora dingamalke, mulyane durung sempurna. Wong alim iku mulya, ning ngendi wong pinter mesti dimulyakake. Ning sempurnane akmalu syaraf yo al-amalu bil ilmi, ngamal kanthi nganggo ilmu. Barang yo kan angen-angen pemikiran, aitat dirun tegese angen-angen. Sawabun kang bener, pendapat sing bener, angen-angen sing bener, saran sing apik, tapi layu balu ora ditampa para yo. Allah wong kere yo usul iki apa? Ora ditampa, padahal apik usule. Ning dinggo rata-rata nek sing usul wong sugih ora ketek rapate tuku rapate jelas ora pate apik tetep ditampa. Ning nek sing usul wong rapate duwe wong pikir ngono kuwi apik kaya apa pendapate usule apik kaya apa tetep ora digunakake. Iku selanjutnya wasilahun sing nomor 4 wasilahun kan senjata la yustamalu kang ora digunakake apa silah. Silahun la yustakmal itu maknanya bisa juga keahlian yang tidak digunakan, potensi yang tidak dimaksimalkan. Keahlian manusia pasti memiliki keahlian masing-masing. Wong senjata itu duwe keahlian dewe-dewe. Senjata sak pirang-pirang ana sing ahli menggunakan panah, ana sing ahli menggunakan nuncaku, ana sing ahli nggunakake pedang, ana sing ahli nggunakake tombak, sak pirang-pirang. Lah maknane silahun layu samalu niku napa duwe potensi keahlian yang besar tapi tidak dilakukan. Selanjutnya wa masjidun lan masjid layu sholat kang ora digawe sholat. Ya masjid ya banyak ini kuatan kuwi. Masjid kuwi ini ra karuan magrong nanti lomba-lombaan apik-apikan masjid gawe terus. Tapi sing jamaah mung sakso nganti rong sok kuwi. Nak penjahit nak ngukur kan pas. Rambi ngene iki pas ukuran. Engko kuwi. Nak ngukur kuwi piye kok iso lomboke kaya ngono. Kuwi dene ra karuan sing jamaah mung sithik. Ya kuwi wae masjidul layu salat iki kaya dene perkara sing disia-siaake. Ya mencari kerapatan sak desa, sak kampung, sak kelurahan di masjid mesti kudu saka 5, 6 kadang. Nganti gede-gedenan mewah-mewahan apik-apikan, tapi sing jamaah orang janji. Tapi minimal wis apik. Lah kok apik yo apik ana nggone ibadah, timbang belas ora ana nggone ibadah. Ning sing luwih apik yo kudune aja disia-siake nggon ibadah yo kudu digawe ibadah. Wa masjidul la yusalla apa fihi ing dalem masjid. Timbang gawe megah-megahan masjid iki kuwi luwih apik gawe bantu wong-wong sing gekah nyewa. Wa mushaf lan mushaf ayo kok ora diwaca apa bi al mushaf. Mushaf Al-Qur'an kitab ora diwaca mung gawe pajianan kok ngono kuwi mau tukoke sampul sama sing apik ngono kuwi mau. Sanake apik sampul apik mung gawe pajianan ning dhuwur mari ora tau diteres, ora tau diwaca. Al-Qur'an sing mewah sing tulisane apike ra karuan sing regane larang ning ora tau dibuka mung diundang aku tok. Ora tahu diteres, ora tahu diwaca. Wong kek kene guru mari wajah ngono kuwi nek Al-Qur'ane rego larang. Selanjutnya wa malun lan bondo layun faku kang ora dinafakake apa minggu malun. Bondo sing ora dinafakake, sing ora disodakake. Kuwi padha wae racun bagi wong sing duweni. Malun layun faku bi minggu. Bondo sing ora dinafakake. Bondo sing ora disodakake.
Wa khairun lan jaran latur kabu kang ora ditungkaki apa khair. Khairun latur kabu iki zaman dhisik mergo transportasi zaman dhisik itu menggunakan apa jaran. Cara gampangane saiki wa khairun latur kabu iki kendaraan sing ora ditumpaki utawa sing ora digunakake digurke to. Wa ilmu zuhdilan ilmu zuhud fi batniman dalem atine wong. Lah iki dalam atine jero. Yang batine man. Yuri juga ngarepake sapa man adunya ing dunya. Ilmu zuhud fi batniman yuri dunya. Ketoke ngono kuwi tampilane wong zuhud ning asline kuwi ning bondo dunya. Gono bulan dunia ini penting ngomong bukan. Belum penting ngomong banget. Jadi siapa dunia ini perkara yang orang penting. Belum penting. Dunia itu penting ngomong banget. Kalau jelas dulu. Hasil akhirnya sok ngairat piye ning dunia ini ketentuannya. Masroatul akhirah. Masroatul akhirah ning dunia ini. Orang apa ning dunia kok main-main orang apa ning dunia kok. Kalau sak senengnya dhewe boten ning donya kuwi kudu kemenanan. Wong isro hasil akhire kuwi ning donya iki kok. Saka donya iki kok. Engko hasilmu kuwi meh kepenak, saja kuwi kepenak. Bahagia utawa cilaka, ketentuane ning donya iki. Yo jadi sepele ning donya iki jadi sepele. Yo golek donya mergo urip ning donya ning aja dunia. Bahkan kuyalan teman-teman beriwayat tangki. Ani Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa anu usulnya Nabi? Bukulah dari sopan Nabi. Man tahu sopan ibu isdada tambah-tambah sopan. Ilmi dalam ilmu apa nih rusdan. Itu duit. Malam yasdad nuli ora tambah-tambah sopan fit dunia yang dalam dunia ini. Apa nih zuhdan zuhde? Kok ana wong tambah ilmune, tambah pemahamane, tambah bijaksanane. Ning kok ora iso zuhud, lam yasdat mau ora tambah-tambah sapa maninallahi saking Allah illa budan kejaba adoh. Kuwi adoh saking Gusti Allah. Ilmune saya tambah, pemahamane saya tambah, kelakuane saya tambah apik. Tambah bijaksanane, tambah iso mendhaleni hawa nafsune yo kudune iso tumindak napa zuhud. Kok ora falam yasdad fid dunya dan lam yasdad minallahi illa bukan atur saking Gusti Allah. Sing terakhir wa umrulan umur tawilun kang dawa, umur sing dawa. Dene kula nyas sedaya kuwi aja ndonga tawil umurana nak dituruti tenan nggih Gusti Allah ora kaya kula nyas sedaya masalah. Jaluk umur iku sing manfaat lan barokah. Sing manfaat lan barokah. Jalur umur doa nak dituruti tenan Gusti Allah ora nyalani. Nah awakmu ahli ibadah ya alhamdulillah. Alhamdulillah nak kula ngerti nakal, ngerti deling ngono kuwi ora malahnya. Mari ibadate ngono kuwi ya wong yo pae malah kok wis mampu lemah kok yo tumindak siap. Ora ngisi-ngisi ngono. Ora yo lucu. Umur sadar munggah kok semiran tak ora pandel. Pandel yo awak-awakmu ngono kuwi. Sabun, bocah nom kuwi kok ya sabun. Sabun ku padha kendeli perkara ning rai wani, ning kelek wani, ning tangan wani, ning dodo wani, ning bokong wani, ning sikil wani, ning selambitang selangkangan yo wani. Sabun cah nom kok. Cah nom ngono kuwi rada nakal sithik-sithik rada pantes. Nganggo katok suwek-suwek pantes ora cah nom. Pantes. Numpak motor duwe ditril-trilke pantes ora cah nom ngono. Pantes santom. Beda langsung gambar umur saya ilmu langsung beda pak motor saya ditril-trilke lah kuwi sing ora pantes. Wis kabirun itu wis tuwa ya kudu. Kaya wong tuwa aja cah tuwa kuwi wis tuwa ning kelakuan ning kaya bocah. Saya panas semiran yo cah nom-nom. Wong tuwa kok semiran kuwi ya ora pantes.
ora pantes. Bismillahirrahmanirrahim. Wa umrun tawilun umur sing dawa. Ndonga aja ngarep-ngarep umur sing dawa saestu. Pesok. Belum dia gak dibuat kuatah ngomong. Amin sewu mulai wong sing kadang umure tuwa kadang iku mlaku wae kan ngelan. Mangan wae kan ngelan. Kangelan. Nek ngomong besok iki bingung kok bahasane wis beda. Wong dhisik ki mangane kuku, wong saiki mangane keju. Wis ora nyambung blas. Mbah niki mbah dar keju opo iki? Ora ngerti. Wong dhisik ki ora beda apa kuku. Nah saiki ora ngerti ini keju kok bahasane ya wis beda. Kanca-kancane wis lurus kabeh. Lah kok lurus iki lurus wis beda ning alam. Kubur dene ora lurus kok isa ning alam yo. Ora yo bingung ora kanca omonge ngono kuwi monggo mbok kira iki ora bingung lho bahasa. Kanca sing cilike, kanca nomi, kanca tuwane, kanca ngaji wis ora kabeh dekne tok. Ngono yo delok ngono kuwi tok. Ora iso omong. Nek ngomong becak nang pembahasannya wis beda, pemahamannya wis beda. Wonten iki makane kula jenengan sedaya kudu iso paham. La ya tazawwatu kang ora golek sangu sapa apa umrun tawil umur sing dawa ning ora gawe ibadah. Ora golek sangu fihi ing dalem umrun tawil li sawali karana lumane abet ilat dari maring omah al akhirati kang bangsa akhirat. Ilat dari akhirat lho dalam arti kehidupan sing kekal abadi ana ing akhirat. Lha balik kula saya kula iki. Kepeling awake di lunga iku meh lunga ning donya iki nak lunga sakone akeh meh mampir ning ngendi bakal wani tuku rokok sing enak wani mangan ning restoran wani numpak mobil sing enak wani sing apik wani mergo sakone akeh. Nek sakone kepres yo rada minggrang-minggring meh tuku rokok sing enak yo pikir. Dadi urung dari sini urung nani. Meh mangan sing enak yo tetep pikir iki urung tekan go. Dan iku nak dodolan bane bledos utawa bane bocor yo itu bukan. Tapi nek sing sakone akeh tenan wis mangan iki ayo wani. Bane bledos bane bocor nyate. Iki isih akeh sakone isih akeh. Yo padha umrun tawilun la ya tazawwatu bi safari. Kuwi yo sesuk bakal lunga ado wis ora balik meneh. Nek awake dhewe lunga ning Salatiga, lunga ning Jakarta, lunga ning Bandung kan balik ning omah meneh. Balik ning omahe dhewe mulih. Tapi sesuk kula sedaya iki wis ora balik ning dunya iki ning omah dunya itu ora balik. Ngono kok ora golek sangu sing sak akeh lha iku mesti. Padahal kula sedaya lunga sing cedhak ibaratnya luar kota wae minimal cekelan duit paling ora ya 500 tekan 700 nah terus cedhak-cedhakan acuh nanti juta. Lah kuwi beda kota tok. Iki waduh lho perjalanane sesuk. Orang balik meneh ning dunya. Tapi wis selawase ning akhirat. Maka niku persiapke golek sangu sing sak akeh. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.